Nuwun kawula kang dangdut mata sugeng telu. Sugeng memegang kali kita singkat tukang dari asli Manggolo Kidul budaya kang paling asli kang injil saking Kota Solo kang dipimpin kalian Bopo Hapsoro ing mriki katinggalan dening keluarga besar saudara Anas Satria Salsabila kami Coro ulang tahun yang ke-17 tahun. Ini saling berpakaian ing dalu menika saudari Anas Fatia Salsabila dan sabenaring kesehatan ingkang kataran seperti ingkang kata penuh saking Jokowi amin amin Allahumma amin. Lan uga sak dibareng pakaian ing dalu menika ibu Mbak Anas sak keluarga tansah penuh saking Jokowi amin amin Allahumma amin. Lan uga kita ingin pakaian ing dalu menika selamat to sing nanggap jarangan, selamat to sing tanggapan uga selamat to sing nonton tanggapan amin amin Allahumma amin. Manggolo Kidul sesaran pajak rakyat. Tapi keladi maneh cerita ning wis beda saiki kok wis ono Oh
tapi gelem dingane ceritane wis beda sakite riko sing wis ono kasih kita kok kaya ngene ya tresno apa wis pancen dadi garise wong kasih kita bisa sapa sing marang tingkae sing seneng gawe orane yate datang kale janji sabdo mati kapunya mati Gile ngake
Bali. Pas kita sudah sautawis kati adi coro tasakuran mulai desaku kula sak rombongan saking keluarga besar Senitan Gerbang Jawi asli Manggala Kridung Dewi kang paring asma aturaken agung samudra mangsani aturake atur ingkang kathah dumateng keluarga besar Ananda Anas Fatia Salsabila. Awan disambut nimbali kita sak rombongan pentas wonten ing dalu punika wonten ing Desa Mojo Wetan wonten ing Laladan Kadipaten Sragen. Katresnanku ing mriki kita sak rombongan kanthi timbalan dening Saudara Anas Fatia Salsabila kanthi adicara hari ulang tahun yang ke-17 tahun. Mugi-mugi sakibaripun pagelaran ing dalu punika tansah kalih ing sandi kala amin amin Allahumma amin. Lan ugi sakibaripun pagelaran ing dalu punika Mbak Anas sak keluarga tansah pinaringan rezeki ingkang kathah tunebina saking kanca boyo amin amin Allahumma amin. Manggala Krita budaya Manggala Krita